You're going dead. Gak seru. Asik asik. Gak oleh gak seru. Asik. Yeah. Okay. You got that. Kita waktu ini pak pas kekono balik ini lu enak aku pak. Ini kare. Ah.
anu kurang kok. Dhuwur kono mau. Iki kaget mari ngono. Iki nek ngene. Enggak gitu. Dhuwur iki. Tajok. Ada lanang. Anjir telat. Ya, sita nih. Tuh. Tuh.